kewajiban siji tempo. Al-Imam Al-Qutubur Rabbani Sayyiduna Syekh Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu an. Wektal piyambakipun niku brai-braine ngaji ilmu. Kagungan masalah sing pundi masalah kala wau mboten saged mecah. Akhiripun kepanggih klayan setunggalipun tiang bodho buta huruf bedakno alif kali bak mawon mboten ngerti napa malih kali bedakno bedakno alif kali ya sing kaya bebek mboten ngerti barang matur nggih dipun jawab gawok matur dhateng gurunipun Al-Imam Asy-Syaikh Zakaria Al-Ansari radhiyallahu an. Dos pundi menggah pinanggih panjenengan Rama Yai? Bagus jawabane iku. Tolong engko dawuhe wong sing buta huruf iku delenok kitabku ya. Luwe-luwe nok kitabku Syarah Bukhari lebokno sisan iku. Modele iku bodoh tapi isine iku. Coba sakniki kula kali panjenengan niku napa derek dateng pemanggihipun Imam Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu an. Napa pemanggihipun apa kaya wong bodho buta huruf sing gak sempat ngaji ilmu-ilmu cara zahir. Mboten sing mboten wajib lho, sing wajib kudu weruh lho. Nggih. Artosipun mboten sempat memperdalemi ilmu sing sak jeru-jerune malah dianggap dekne niku wong buta huruf. Tapi kenyataane kok luweh cepet, luweh parek atine kebuka karo Gusti Allah tinimbang wong pinter. Enten napa? Nen? Kagungan krentek kados mekaten kala wau mboten serantan Al-Imam Asy'arani radhiyallahu an matur dhateng gurunipun dos pundi niki kiai wong kula dilok niku lho mek kula omong-omongan niku mek kula jak teng pangeran kok gampil nerami ing wong kok tiyang niku niku tiyang mboten saged ngaji. Lah kula ngomong kali si fulan niku lahu ilmun gadah ilmu nggih rada cukup nggih rada saged maca kitab tapi sajeng saben kula ja omong-omongan babakan ilmu-ilmu sing nyangkut teng Gusti Allah mboten kok mboten nyandak malah mboten nrimo niki dos pundi niki rahasiane niku. Ayo mele pundi sampean? Mele ketutup napa kebuka? Nen, mele sing kebu, kak dipun jawab. Oleh wong bodho sing orang ngerti ilmu zahir sing koyok ngono jerune, cuma dedasar cuma percaya tok, dekne gak ngerosot duwe opo-opo, cuman duwe pengertian. Allah fa'ila illallah kabeh ku melok apa sing dikersakno Allah. Uang sing kaya ngono iku luwe gampang nrimo ilmu sing nyangkut menyang Gusti Allah tinimbang uang sing pinter. Napa kok mekaten kiai? Mergo akeh-akeh wong pinter iku niki lho waktu longgoh no endi wae ngeta sampe longgoh madhep ana ngersanipun Gusti Allah sing akeh ku nggawa bobote awake dhewe pun tak kira-kira ngeta sampean saged kali kula mergo dadi imam sembayang ngeta
barang sampean ngliwati wong akeh, sampean dadi imam ape ngimami, ngrasa sampean mboten ngimami. Kira-kira angel apa mboten? Nen? Sing akeh kula kali sampean ngrasa dadi imam. Kadang-kadang durung berangkat mawon wis ngrasa ngenteni aku masjid iku wong aku kiyaine kok. Lah nggawa bobot. Nggih napa mboten? Lho niki lho. Nggih ta? Gelek kula omongno. Nggih ta? Wong nganggo serban iku sunat napa mboten? Nen? Sunat kanggo wong bodho mulus sunate, tapi kanggo kiai masih perlu dipertanyakan. Napa kok perlu dipertanyakan? Sing dikuatirno iku oleh nganggo serban mergo ape ngadepi umat, ngerasa bakal didep karo umat akhirnya dipantes-pantesno, luwe dhisik mantesno tinimbang derek sunaturo. Barang gak nak ngarepe uang udah, lo ni gak repot tak? Lo ni hati-hati, niki perangan hawa nafsu. Ah, saiki aku apa ngaji, ah, aku apa ngimami tahlil. Ni serbanku dek ngono. Kita mergo ngerasa ngima. Lo oleh gelem serbanan niku napa sik durung mulus ittiba'ur rasul sik gantungno mergo teng ngarepe sampean kabeh. Buktine barang keluyuran teng plaza-plaza sungkan serbanan. Ayo nggih napa mboten? Napa salah to yai? Mboten ngomong babakan salah. Kabeh niku bener, cuma kuatir mboten pas. Saman mele pundi sih, kain gak pati api tapi pas ngengguwal tapi lodok mele di sampean. Telek larang napa telek enak sindinggo. Nen? Lah ngeten lah. Lah uang-uang sik ngeten iku napa? Kalah karo uang sing mboten gada ilmu. Artine napa? Ing dalam kalah ini ku nopo uang bodoh ni ku sing kata mboten rewel, gitu. Tapi mek uang duwe ilmu mboten rewel, luwe bagus tinimbang uang bodoh sing mboten rewel. Cuma ake-ake wamin afatil ilmi termasuk saking ponco boyo ilmu ni ku rewel, kadang-kadang berot. Gimana pamitin? Mboten para nrimo ngomong apa ustadiko ngomong apa kiaiku mek tak delok ana kitab iki kamakola Coca-Cola kita dorong-dorong wis mbrontak ilmune niku illa utul jadal diperbanding-bandingkan ilmunya seorang penceramah ilmunya yang disampaikan oleh orang-orang ustad kita dibandingno karo ilmune dekne gak diterima minangka pitu. Niku kira-kira akeh napa mboten? Aja sampe. Kita niki termasuk napa? Penyakit ilmu. Lah mek empun uang oleh madhep niku mboten nggawa ino, mboten nggawa fakir, mboten nggawa pecah atine. Nggawa napa? Nggawa dekne duwe bobot. Uang sing kaya ngene niku napa? Termasuk uang gak duwe tata krama. Mek uang gak duwe tata krama ana ngersanipun Gusti Allah ojo bakal ojo sampe arep-arep pikantuk ilmu ana ngersanipun Gusti Allah apa maneh sing bentuk ilmu ladun kepingin duwe ilmu ladun nih tapi awak ing rasa duwe ilmu gak dadi ayo ngomong kita syaratnya uang niku napa kepingin oleh ilmu laduni sangka Gusti Allah ayo kudu ngakoni awake gak duwe ilmu pun melepindi pun ngeten niku kan mele kebuka ati atine kita mergo napa tipu dayaning Allah niku sangat luas. Kadang-kadang enten tiang niku diparingi ilmu tapi gak iso nglakoni. Nggih napa mboten?
kadang-kadang diparingi iso nglakoni, tapi gak iso nopo, gak iso diparingi ikhlas. Ayo mele pundi sakniki. Niki lho. Niki. Niki. Jadi nopo? Uang-uang sing koyok ngeten niku nopo? Wis karuan apa? Ati nrimo dateng Gusti Allah. Jadi cara ringkes nopo ingkang kula aturaken niku nopo? Kados ingkang sampun kalau aturaken kala wau, ayo kudu duwe waktu-waktu dhewe kanggo ngrendano awake dhewe sing khusus madhep dateng Gusti Allah. Aja ngrasa cukup dateng urusan sing ketok-ketok wong. Napa malah dirasakno karo wong li? Ya niki hati-hati niki. Mek nderek dawuhipun Al Imam Syafi'i radhiyallahu an, kullu ma dhahara linnas min ilmin aw amalin fa huwa qalilu jadwan fil akhir. Apa wae ilmumu, perjuanganmu sing kon gembor-gemborno ya apa wae, aja maneh gak bener, bener sisan. Mek sik ketok uang sik dirasakno wong liya, besok no akhirat gak patek ono manfaate. Gak usah digembar-gemborno iki mboten usah. Duduk mboten sae lelakon kula kali panjenengan. Duduk gak apik perjuangane, wis apik gawane menungsane gak kuat. Mergo lelakon apik niku ndadekno dilem karo wong. Lah dilem karo wong niku mek kula kali sampean niku kenaken niku ndudukno ganjaran sing didhisikno karo Gusti Allah. Besokno akhirat kari kukute. Ayo mele pundi sampean? Nyelengi napa sampean tekno sakniki? Nen? Ayo kula takonno sakniki. Kepingin nyelengi napa dientekno sakniki? Kepingin nyelengi. Ni saestu sampean kepingin nyelengi? Saestu sampean dilok dhaipun Al Imam Fudail bin Iyad radhiyallahu an. Dipun dawuhaken nasa enten mawon ya, mek wong iku gak luwe pinter, gak luwe pinter, nggih ta, aqyasa min sahirin wa qa'a fir riya. Wong duwe lelakon apa wae, mek gak luwe pinter tinimbang tukang sihir, kabeh lelakone bakal dadi riak hukume. Gak diganjar karo Gusti Allah. Napa termasuk ingkang dipun wastani kados tukang sihir niku luwe pinter? Ayo sing pinter cepet malih atine niki. Saman sembayang dilem kali wong liya. Wah, sampean kok modele sembayange anu. Ojok ngene kae lho, wong cepet diwalik. Kadang-kadang mboten sing ngelem GR. Nggih ta, oh wong-wong rupane iki ndelok aku iki. Sampeyan lho, aja ngono. Gailok. Lho ngeten, mek sampean mboten balak-balik ngeten, kukut sampean besok teng akhirat. Nggih ta, niku napa? Ayo napa? Sing dadekno amalia kala wau dipun trima dening Gusti Allah. Gusti Allah. Siji tempo. Imam Hanafi niku sak badanipun wafat dipun tangleti dening setunggalipun rencangipun gitu. Dipun tangleti ma fa'alallahu bik. Panjenengan iku Imam Syafi'i, Imam Hanafi kelebet tiyang ingkang alim, tiyang ingkang cukup elmune. Lajeng sakniki niku kados pundi kewontenan panjenengan niku? Dipun napakaken dening Gusti Allah. Dipun jawab, ilmu iku ana syarate. Lha niku lho, genahe ilmu ana syarate. Terus ilmu iku ana penyakite. Lha niki lho. Ayo milih pundi sampean? Sing akeh penyakite napa gak duwe penyakit? Nen? Telek sing sing waras. Lha niku dhaipun Imam Syafi'i. Jarang uang-uang sing duwe kedudukan, sing duwe timbangan-timbangan bobot sing koyok ngono mulyane iku iso slamet sangka syarat-syarat sing sangka afat-afat sing koyok ngono mau. Lajeng sampean dos pundi Imam Hanafi? Alhamdulillah aku gak opo-opo, pinaringan rahmat saking Gusti Allah.
Liwat nopo? Gak liwat apa-apa. Cuma barokai aku zikir, maca tasbih, isuk langsung. Lha niki lho. Pun istiqomah napa dereng torekote? Nen? Istiqomah napa rada istiqomah napa istiqomat? Nen? Istiqomah napa rada istiqomah napa istiqomat? Nen? Nen? Singkatan iku istiku. Sing garakno kumat niku napa? Nen? Sampeyan niku lho mek dipikir-pikir. Nggih. Ing dalem ibadah niku zikir niku kata pundi zikire kali nganggure. Lah kok sik kumat? Nen? Pun nggih, kula baleni ayo sing istiqomah sampean milih pundi? Sampean enggak ada keramat kali sampean enggak ada istiqomah. Nen? Milih istiqomah. Dawipun al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu an dipun dawaken rubbama ruziqal karamah man lam takmul lahul istiqomah. Gak kurangan uang-uang duwe keistimewaan koyok ngono kepinterane, koyok ngono kehebatane, tapi kenyataane gak istiqomah mek madhep nang pangeran. Lah kula kali sama niku sing kathah niku napa? Sok-sok kepencut karo keramat. Nek wis ana keramat titik model iku wong sing hebat, engko dhisik. Iku mandi ku kiai ku. Mandi sae, kuatir kemanden. Nggih ta? Napa male ukuran mandi niku mergo sampean dituruti. Aku teko mrono dikeki wiritan ambek kiai ku. Dijanjeni 3 dina, sik tak waca sedina beres. Nggih ta? Oleh ngakoni kramat mergo keturu enten ana mek wis gak mandi kiyaine, lak kiyaine dilokno, kok kiai apa? Wong tak waca sampe sak mono suwene, kadang-kadang dupon tek 40 kilo gak mapancet wae. Kiyaine sing dilokno, wong awake dhewe sing gak mandi kiyaine. Kadang-kadang duduk kiyaine tok sing dilokno niku, sampe wiritane sing diparingi kiyaine niku dibuak, kok wiritan apa iki? Gitu. Ayo kata napa mboten? Hati-hati lho kualat kiai ini sama nengken. Ngeta. Oh, dianggap kiai, dianggap wirid niku damel kesugihan ta. Ngeta. Pun nggih, sing dipenting niku napa? Sing dipenting niku ayo sing istiqomah, ojo keramat. Gitu. Monggo, karomat monggo, tapi mek pancen uang sing duwe kramat kala wau niku dibaringi istiqomah. Sing endi istiqomah iku sebagai saksi pembuktian bahwa kramatnya itu betul-betul sampurna dari sisi Allah. Mek pun koyok ngeten ayo dimulya no, ayo digung no, ayo disuwuni donga barokah. Tapi mek kramate kala wau niku cuma bentuk kramat zahiriyah tok, mboten dibaringi ahlul istiqomah, fala ibrata indal muhaqqiqin. Kramat sing kaya ngene kala wau napa gak kenek dianggep mpun, wis biasa. Pun nggih, pun niku napa? Karomat zahir. Siji mek karomat batin. Karomat batin niku napa? Karomat batin niku napa? Husulul istiqomah wal wusul ila kamalil istiqomah. Mek uang niku senajan modele gak duwe kelebihan apa-apa, tapi kok istiqomah ing dalam ibadah zikire. Napa male istiqomah ing dalam torekote? Uang sing koyok ngeten niku wis hasil karomatul batini. Banyak apa kira-kira? Kepingin kram, kepingin istiqomah napa mboten?
Saestu kira-kira mek kula paringi resep supaya istiqomah saged dipun temeni napa mboten? Insyaallah males. Sampeyan niku padha mbek anak kula sing cilik durung balek niku lho. Sik durung ngerti apa enake gak enake nggih ta. Wong sampean kali pun ngerti kok endi enake, endi gak enake, endi genahi, endi sing gak genah nggih ta. Endi sing dadekno mulya, sing gak dadekno mulya. Wong pun ngerti kok sik insyaallah. Kira-kira niki sampean niku setengah mendem napa mboten? Nen? Ya ta. Ini padha mawon kula kali sampean disuguhi wong wedok ayu. Sampean para niku to yai. Kira-kira nggih napa insyaallah? Nen? Mesti ini mboten kira insyaallah. Nggih pun siap kula pun tak ngeten. Coba kula takoni sak niki, sampean kepengin istiqomah napa mboten? Lah kira-kira supaya ngasilno istiqomah niku perlu dionceki, mek pun dionceki, sampean purun nglampahi napa mboten? Hati-hati kowe ya. Hati-hati sampean nggih, sampean disakseni lho malaikat niki nggih. Nen. Nah, siap napa mboten? Waduh, 100 untuk anak-anak. Kaya iya-iya orek mugi-mugi seneng kula mek ngeten niku. Senajan to mbok menawa kok dibujuki mboten napa-napa kok. Sing penting sak niki banter nggih pun nggih. Pun kepingin istiqomah. Nah, pun. Nggih. Wa marji'ul istiqomah. Bali ewang iku temen-temen iso ngasilno istiqomah iku kudu liwat rong perkara. Nomor siji syihhatul iman billahi subhanah. Wis bener imane menyang Gusti Allah. Saman niku pun bener-bener napa boto dibenerno. Dewe lho nggih. Nen. Pun bener-bener napa boto dibenerno? Boto dibenerno. Pun mek pun boto dibenerno enten sing kurang ben. Berarti iman kula kali sampean niku sik lho. Sik lara napa mboten? Sik lho. Pun kula takokno sak niki, sing garakno lara niku sing sebelah pundi? Kula mboten lho, sampean sing lara lho. Nen? Nen, sebelah pundi? Dijukuk siji mawon. Wonten ing sebelah napa? Mboten ili. Nggih, nggih napa mboten? Mek pun mboten ili ngene iku pun saged digenahno kari siji sing digenahno male yak napa ing dalem iso cepet berangkat.